kandani ning kene ya. Mas ning kene berjuang. Aku jadi pengusaha, sampean jadi sarjana. Saling percaya, komunikasi lan setia, sementara awake dhewe pisah benua. Nganti apal aku, Mas? Iya. Ya wis hati-hati. Mas tak usah nyusul. Tak tempuh 11.000 kilometer nusolawamu sing nate janji mulai ning aku sawise ngrampungke urusanmu. Tak tekad Mas yo ora tau ngalami adem minus siji mosok ora ditemoni nekatku mau ngepengen miliki kepisah benua negara isih tak tunggoni isih terus tak tangisi
isih sayang awakmu. Song, apa maksudnya? Sorry, I like him more than you. Why are you crying? You have to accept reality. Gue ngomong apa? Aku ramudeng. Aduh. Intine, aku ki luwe milih deknen, mergane dek iki lho bagus, luwe mapan, siji meneh. Dek iki pinter basa Inggris. Wah, ya jelas lah. Lahir cenger, wong iki wis ning Londo. Ya jelas lah pinter bahasa Inggris. Wah, kita putus. Tapi rasa tekon alasane. Kowe ngerti ra iki negara Londo? Sing mbok nggo kuwi pakaian Inggris. Wah, Oh, putus ya putus. Siji meneh. Nek terima bahasa Inggris aku ya iso. Kepisah benua negara